Kamu sampean lantep merah. Cepet gitu. Ayo. Ya. Oh, menak banget mbok siksa koyo ngene iki piye tekarmu iki. Lah piye ngono neo Ayo cepat. Ada. Nadrahno apot loh. Aku gak melakukan itu ada. Saya aja bisa naik iso. Mbok siksa tok aku malan. Jangan sampai kita langsung numpak loh, ayo. Ayo menaruh anu nek angkang iki lho. Tuh. Kalau mbok siksa koyo ngene iki gitu. Oh, dan. Ayo. Ayo. Nah, angel loh. Wis aku tak mlaku angkong iki lho. Aduh. Ya lupa. Kita tak apa-apa nih.